Duit 3.000. Ngene lho patolah lho jarene. Telek dhuwit aku kok apene kalah barek patolah. Arek iki re. Duit 3.000 apane? Tak gawe methuki patolah apane? Sugih durung para mesti sombong tak dhisikno kowe. Ambakno awak apes. Patolah kok ci oleh gak kena digogo omongi. Semayan nang nggone kriyan tak enteni sedina kepanasan rambut nganti ireng. Lah iki apa? Wah, tak enteni hari ini. Tak ngono omahmu, takon bojomu jare kono metu. Metuke tesuk manger ya aku. Mang teko kanca-kanca ing mayan. Lah awakmu kok nggo buku bareng? Oh, narik edaran iki apa sumbangan? Sumbangan apa lah? Waro ta ya apa? Lho, ro apa? Untung mati ngono agakno. Wih, untung iku mati. Iya. Lho ya apa sih lah? Mati jalarane apa lah untung iku? Matine gak seprono, no. Kena apa lah? Kesusupen. Kesusupen ya? Kesusupen mati niku. Kesusupen apa lah? Linggis wetenge. Omonganmu kon niku tak kandhane. Iku linggis didekno untuk ngantuk ngono lho. Terus tiba nang linggis. Tamjuk ae. Wah, mangkane man lah wong awake lemune kaya ngono kok kesusu mati untung iki. Tapi ya lah wong ngarani kanca. Bebasan tego alane mosok tego patine ta. Karepmu awakmu methuki aku iki mang lah. Njaluk sumbangan. Njaluk sumbangan. Iki mang ana sing nyumbang daging sapi. Iya iya. Ana sing nyumbang ya nang pasar ana urang iki mang. Iki mang slebor iki mang oleh sumbangan slebor. Ngawur ae ora apa kok narik kematian nang ngene slebor-slebor iki. Lah tekan narik arep sepeda iku. Iyalah wong arane aku barek untung ku ya kanca. Saise-ise tak sumbang lah. Iki mang aku mari nguyangno bongkotan 16. Bongkotan kok diyangno iku lho. Lah apa lah? Pari iki diyangno. Lah pari gak duwe sing duwe bongkotan iku lah. Tak sumbang 500 ya lah. Ya bener. 500. Oh, 500 kan niku nyumbang mati 500. Oh. Lah wis untung-untung awakmu ta kok. Paling rendah ya 15.000 ta kok ngono ah. Nemen kok kon iki. Kon iki nemen kok panjene. Kon iki niat dadi panitia kematian ta pancene atene ngerampok kon iki. Sing ketokno sisan ngono. Ya wis 1000. Aja 1000 gak cukup no. Ah gatu kaine ae kon niku. Kaine iki lho blajo no, blajo. Lah piro lah cukupe lah? Blajo kuwi paling enggak ya 30 meter no. Oh, iku gak gawe buntel wong mati lah nek 30 meter iku. Gawe apa no? Gawe buntel keluargamu. Kon niku omonganmu. Ngawur ae tak tambahi lah. Wis 2.000 iki. Iya, matur nuwun. Heeh. Ya tak tinggal mulai ya. Iya, aku tak terus war-war nang ngene tangga-tangga kabeh. Iya, iya. Heeh. Ini ya apa sih? Suwe gak petuk. Krungu-krungu untung iki wis mati. Tapi gampang wong arane aku barek patolah untung iki termasuk kanca. Upamane aku iki nganti nek gak nyumbang sawangane ya gak pantes. Sing tepak aku iki ngandani tangga teparo nang nggone tangga kidul, tangga lor tak kandhani kabeh nek wis lebat tak jak nang nggone untung nyem. Kowe pares li. Wah, ya apa klik. Ya apa awakmu iki klik? Apa? Gak ono tak arep-arep krungu-krungu jare wis mati. Lah iku apa? Mangkane klik. Aku ndelok kanca sakmono kae pancene. Ya apa sih wong jenenge kanca ya? Ya iya klik. Tega alane gak tega patine. Iku wis bener. Ya apa? Tapi sing tak pikir lho klik. Ya apa? Wong untung ku awake lemune ngono. Iya ya. Jalarane gak sepele kok nganti mati sih klik. Kon niku gak kliru ah ngomong ngene iku, Mang. Kok kliru ya apa sih kon iki? Kon mau mari liwat endi kon mau sih? Ya liwat kene. Gak ketempelan nang kuburan kono kon, Mang. Sampel ta ya apa kon iki? Sing mati sapa? Untung. Waduh mbok mati wis mati kon iku gendeng kok kon iku no. Kon sing sampel iku kon. Wong untung gak apa-apa mati yo. Sing mati ngono patolah ngerti kon? Sapa? Patolah. Embel. Wong patolah sik buru omong-omongan karo aku kon iki. Lah sing mati sapa? Untung. Sapa? Untung. Embol.
Ngawur ae. Sing ngawur iku kon. Malah matine patolah ngono ya. Mangan bakso keleleken sendok, ngerti kon? Ngawur ae kon ning patolah sik buru ae omong-omongan karo aku. Sing mati ku untung, jalarane gak sepele. Lah apa? Ketelusupen lenggis. Ya kon iku sing gendeng kon iku. Malah aku nyumbang barek untung nek matine patolah tak sumbang dhuwit 3.000. Kon iki kate sampel ta ya apa kon iki? Lho, Sing mati ku untung, buru ae patolah rene narik kematian, tak sumbang 2.000. oh antarane iku mau maliyane patolah iku mau antarane. Wah kon sing ketok-ketok niki kon kok panjene kon. Nyawane ngawang iku mau methuki kon niku mang. Ketok-ketok niku kon. Wis saiki ngene. Tinimbangane kon barek aku geger. Karepmu Rebutan balung tanpa isi. bener panjene. Saniki dinyatakno omah. Ayo ayo. Lah nek pancene patolah temen sing mati, dhuwitmu tak jaluk Lho totoan ta? 2.000. Totoan. Tapi nek pancene untung sing mati dhuwitku peken. Lho ngono ta? Temen ayo. Ayo, ayo. Sawang. Ludruk Sariwarni, Warga besar Patola Akbar, Surabaya. Para pendengar beserta para pirsawan yang budiman. Malam ini Ludruk Sariwarni, warga besar Patola Akbar, Surabaya, mempersembahkan suatu cerita fantasi dalam judulnya Gentrong Gaya Baru. Adapun sebagai pelaku-pelaku utama dalam cerita Gentrong Gaya Baru adalah sebagai berikut. Rustam malam hari ini dilakukan oleh saudara. Werai Kusuma, Inem dilakukan oleh saudara. Ikhwan Abadi, Sutekno semenjak kecil diperankan oleh adik. Eyanto Jumadi Cokro Utomo, Adapun semenjak besarnya diperankan oleh saudara. S. Lego, Sutati semenjak kecilnya diperankan oleh adik. Lili Anwar Ismail, Dan semenjak besarnya diperankan oleh saudara. Kasnam Subiantoro, Pak Rosli malam hari ini dilakukan oleh saudara. S. Kastamin, Adapun istri dari Pak Rosli dilakukan oleh saudara. Mukhtar Wibowo, Tuan Dola dilakukan oleh saudara. Saiman Buang, Adapun Batur atau Bujang dilakukan oleh saudara. Tekle dan saudara Ratno. Adi dibawakan oleh saudara. Radi Utomo. Adapun Joyo Ombo dibawakan oleh saudara. Anwar Ismail. Tukang copet dibawakan oleh saudara. Endro Eska. Ajun Inspektur Polisi tingkat 1 dibawakan oleh saudara. Namun Pati. Ajun Inspektur Polisi tingkat 2 dibawakan oleh saudara. Jumain Mustafa. Brigadir-brigadir polisi masing-masing dibawakan oleh saudara. Sriaman S. Kirjan dan Baeti. serta saudara Kabul Haryanto. Pak Kerto dibawakan oleh saudara. Aji Iskandar Umar. Cerita Gentrong Gaya Baru disutradarai oleh saudara Anwar Ismail. atas pertanggungjawaban Dewan Dalang Ludruk Sariwarni, saudara. Patola Akbar.
Teknis dekorasi beserta teknis lampu diatur secara bersama oleh saudara Imam Supardi bersama pembantunya S. Jono beserta saudara Sriaman. Radio Antariksa Sariwarni di bawah asuhan Bapak Aibtu Supatmo MS bersama rekan-rekan pembantu lainnya. Adapun iringan karawitan di bawah asuhan Saudara Sukandar Cipta bersama pembantunya Saudara Riamun. Sebelum para pendengar dan para pirsawan mengikuti pentas cerita malam ini, sebagaimana biasa kami mohon maaf kepada para pendengar dan para pirsawan apabila di antara nama-nama pelaku cerita ini ada yang sama dengan nama-nama para pirsawan atau para pendengar. Kami mohon maaf, sekali lagi kami mohon maaf dan anggaplah itu sebagai secara kebetulan saja. Nah, para pendengar dan para pirsawan yang budiman, malam ini Ludruk Sariwarni, warga besar Fatwa Akbar Surabaya, mempersembahkan suatu cerita fantasi dalam judulnya Gentrong Gaya Baru. Kali-kali aku isih prawan utawa legan. Jaman-jamanku kapan aku duwe bojo. Bareng keturutan duwe bojo karo Mas Rustam. Rasane ngatiku yo marem lan semerangkem. Nanti aku duwe anak loro yaiku Stikno lan Sukati. Iki duduake wong wedok sing bakti marang wong lanang. Kosok baline Mas Rustam yo tresno setya marangan. Ning kok yo kane ngoyo selawase aku dadi bojo ning Mas Rustam. Ora tahu aku iki nemoni kembuktian ora liya mengalami kesusahan dan kesedihan bae. Apa wong yen ora sedhen deleng rumah tangga kaya ngene iki. Kena diarani sedina mangan rong dina ora mangan. Jane aku ya ora kendhan semene wae aku nesu karo bojoku ngono ora. Sebab apa ta wis terang lan terwaca yen Mas Rustam iki tanggung jawab rumah tangga. Bukti lan nyatane saben dina iki budal menyang kutha saperlu golek penggawean. Nek kok yo ora yen teko kutha iki tak takoni kok ora entuk penggawean iki piye. Menawa yen ora entuk penggawean lha piye kaya anakku isih cilik-cilik kaya ngene. Isih butuhke didikan wong tuane. Kula sakanku yen wis ana kedadean kaya ngene aku rumangsa dosa. Ora dosa karo sing gawe urip ning aku dosa karo anakku ya Stikno karo Sukati. Anakku isih cilik uga melu mikul kesusahane ibuning koyongan. Mulai sampai ku yen wis ana kedadean kaya ngene aku eling sing ora-ora. Aku eling karo wong tuaku ya iku sing mulih menyang jaman kelanggengan. Yalah Tuhan. Tinimbang aku urip ning alam donya kinajar kaya ngene kok ya dijupuk wae nyawaku. Rumangsa aku ora kuat aku nandhang rekoso ning alam donya kaya ngene.
Urip ning alam donya gur sepisan pancen digoleki mobilan seneng. Nek jebule aku nek bebrayan karo Mas Rustam kok nandang sengsara kaya ngene iki piye, Pak? Apa yo aku dosa karo kowe to, Pak? Ya. Keneti. Sakanti. Kaya jungkatan to rambute iki. Kowe iki yo piye to? Tekong kowe iki lah yo mase to, mbok yo dijungkati adine kok rambute kok murat-marit kaya ngene. Kowe saka dolen to? Ayan dolan kowe ora entuk nakar-nakar karo anake wong-wong iki lho yo. Kowe iki mapan anake wong ora duwe menawa kowe iki yen kumpul nganggo kerengan barang. Wong tuane iki ora ngrelakake atine terus rene dibeke dilarak utawa dilabrak. Kowe lah yo lingsep dhewe to karo kocok-kocok. Ora entuk lho yo. Dolen yo dolen ning yo medya wae. Senajan kowe iki dipolo karo kancamu kowe yo kudu meneng bae. Ora entuk nglawehi yo. Kowe kok yo susah to. Kowe sing durung mangan. Mbak. Aja nganggo nangis yo, aku pancene dosa karo kowe. Sampeyan kowe iki mangan ning bareng wong sibuk ra masak apa sing diwenehke. Bapakmu isih durung nyambut gawe mula saka iki. Dongake menawa bapakmu ya nyambut gawe sampeyan kowe ora bakal terantar kaya ngene. Napa to nang anake? Kok mbok tangis? Hah? Kok tangisan iki lho? Kang, Ana apa? kowe ora entuk nesu aku ya Kang, apa sebabe anakmu nangis? Tak ciwit ngono ora. Jeneng aku nelongso banget ngono lho Kang. Kaya si tadi karo si Tekno iku mau saka dolan. Nembung marang aku njaluk mangan sego ra duwe Kang. Mula saka iki aku nelongso. Aku rumangsa dosa Kang karo anak-anak iki Kang. Coba kowe nyambut gawe kepenak ngono sampe jeneng anakmu iki bisa mangan bareng nyandang foto. Nek kok yo kane kaya to Kang, kowe kaya ora bisa nemu penggawean sing kepenak iki piye. Ojo nganggo nangis Jonta, aku dosa karo kowe. Senajan kowe iki sik doyan-doyane mangan ning kok nandang susah kaya ngene. Dolan to Pek adike, sak dolan ge. Meneng, Nduk, meneng. Aja nangis. Ya, engko dilongkas mangan ya. Aja nangis. Ini Pek, sak dolan adike. Sak dolan to Dik ngono. Jare kaya lesu piye to Kang? Kok ya ana lelakone wong urip kok kaya ngene. Lah kowe pamit aku mau isuk ayo budal menyang kutha sak perlu golek penggawean. Apa kowe ya wis entuk penggawean to, Kang? Lah iya to. Ora kurang-kurang aku iki usaha. Piye reko dayaku aku ndang kebat entuk penggawean. Nang benesok aku budal saka omah. Nyanggone kutha seperlu golek penggawean. Ning kok ya meksa ora entuk penggawean iki lho nem sing tak jubekake.
Lho, kahanan sing kaya ngene lho, Nem. Menderita kang kaya ngene iki. Rumangsa aku iki nelongso banget. Iya to yen kanggone kowe karo aku bebasan sedina ramangan rong dina ramangan rada dua. Ning kanggone anakmu bocah ije cilik yen to nganti ora mangan piye nasibe anakmu to? Bocah sing ora kedosan melu nandhang kemelaratan akibat kahanan sing kaya ngene. Gusto Kang. Kowe ora entuk nganggo tetangisan kaya ngono. Senajan nang kowe iki ora nyambut gawe aku nesu karo ngono ora. Iki menawa wis takdir karo sing gawe urip. Iki kabeh wis dadi nyate awak dhewe kan. Senajan nang kowe iki ora nyambut gawe ora apa-apa kan. Asal aku iki bisa urip rukun karo kowe. Aja meneh urip ning kaya ngene senajan ning ngisore tretek paribasane. Yen aku bisa bebarangan urip kowe karo anakmu, rasane ngatiku wis semrangkem. Wis to Kang aja putus asa. Ana urip yo ana pangan ngono to Kang. Ya ning menderita kang kaya ngene iki coba to. Anakmu sing dadi korban ya ora. Pancene bener to Kang, kaya isih bocah isih cilik kaya ngono. Isih mbutuhake didikan wong tuwa kaya aku lan kowe. Yen bocah iku ora disekolahake sak mestine yen wis gedhe lah ya dadi wong bodho. Lah yen bodho piye Kang? Ngrasake anak kaya ngono Kang iki omah nyewa pisan. Menawa awak dhewe ora bisa mbayar sewane omah Kang. Sing duwe omah rene nganti ngusir awak dhewe lan nang ndi panggonane to Kang. Kula saka iki Kang Rocah. Sing dirumbangi urip kaya ngene ayo to Kang bunuh diri ae ben mati. Yo kowe aja putus asa kaya ngono Nem. Iki kowe berarti nyiksa batine anak. Coba yen kowe nganti bunuh diri karo aku. Piye nasibe anakmu sekarone? Pancene bener to Kang ning kaya kate ngoyo. Senajan nang wong diuber-uber merarat ning kaya ngene nganti duwe anak lero. Ora nate nemoni kemungkinan ning kaya tansah nemoni reksa kaya ngene iki piye? Ayo ton. Iki wis wancine mbayar sewane omah. Nek nganti 3 sasi iki durung tak bayar. Aku lagi kuwatir menawa sing duwe omah iki rene Kang apa sing dienggo semaya wong wis ora duwe duit sing Kang. Nasib kok kaya ngono. Bejo-bejane anak. Apa le? Kono dolan lagi. Engko tak tukokke sego ya. Dirumam to kowe? Ya, dilungkas ya, Mam. Ayo kene Mam, ayo di. Nandi anu mau teh adikmu. Kene di. Ayo Mam kono. Kowe iku sono to segone kok mamang kuwi. Ojo beda karo anak to kowe iki. Ayo kono to, Dik. Kowe iki kaya ndusel bapake wi to kowe iki. Kok tak njaluk dhuwit. Wong bapak iki durung nyambut gawe. Lah iki piye iki kon kanggo sewane omah iki lho. Lah jubek aku rasa. Kados Den Ronggo ingkang rawuh. Ngerti yen kowe aku rene? Sopo? Den Ronggo Warsito. Raden Ronggo Warsito. Inggih, Sing sugene wong sak daerah kene. inggih Den. Ngerti tekanku kene? Keperluan apa to Den? Lho. Dadi aku tekan kene iki ora ngerteni. Kok nggih kirang mengertos Den. Sambang napa? Sambang-sambang piye? Karepe dhewe apa karepe Sinoman kowe?
Iki mbok anggap diang kamu piye? Heh. Iki lak yo omahku. Oh, inggih, Den. Lah kowe rumahmu sapa? Oh, sewane griya to. Ha iya ta? Inggih. Dereng wonten, Den. Lho, Den Ronggo. Monggo pinarak, Den. wis ora usah nganggo longgo. Wonten perlu ta, Den? Ayo barang mesti yen aku rene iki nek perlu nih karo kowe. Lah niki menapa? Aku nunggang becak. Pinten to angka se becake? 6.000 teko kene ya. Kok yo 6.000 to, Kang? Lah iya sih oke. Lah ngono. Raden Ronggo Warsita. Iya. Monggo pinarak. pinarak to, Den. Tambalaken unjukan nggih, Den. Ora usah aku semari ngunjuk iku mau ya. Wis mari ngunjuk to, Kang. Aku mampir nang gone depot wis mawon pojokan. Nggih. Nggih pangapunten to, Den, wong dalem menika dereng nyambut damel. Pirang wulan piye? Nggih, yen sampun nyambut damel nggih kula lunasi bab soalipun sewane griya ngaten. Ora ngono niki pirang wulan kowe ora nyewani pirang wulan. Nah, telung sasi menika to, Den. Lah anggepamu 3 wulan iki piye karmu? Nggih, ngados pundi malih to, Den, dereng gadah arta. Bosen aku. Balak-balik semayan ae. Inggih to, Den, panjenengan dawake nyambut damel ngaten lho, Den. Yen nyambut damel mangke sewane dipenuhi ngaten. Ngrasakne ndungakne kowe. Untung kowe tak wenehi omah kaya ngene. En ora wis sido mbambung tenan. Dadal kaya ngene. Bedake nganti bolong kabeh. Nggih trombol tikus menika, Den. Ayo to. Nggih. Trombol wedhus lak kena kowe. Pengene piye? Gentenge bocor kabeh. Heh. Pengene piye? Inggih wong sanes genteng karang pilang, Den. Lah genteng ndi? Duka metel sangat. Inggih, inggih Den pangapunten. Kowe aja metal-metalno lho. Iki ngono iki omahku. Inggih, mutraca kenging Jawa ki mawon sampun ngaten to, Den. Ayo piye yo ndek sumur ning kene. Heh. Inggih, Den, timbangane ngungsi dateng tangga nggih. Langkung prayogi ndamel sumur ngriki ta, Den. Ora ngono ni sumure lak enek to. Sampun buntu, Den. Dileh sumur iki sesuk ya. Sumur iki dileh sumur iki. Dileh ke sapundi, Den? Ya ora ngerti wong kok sing manggon kaya. Ngerti kowe? Inggih. Wong sumur kok cedhak ning kene rumah tangga iki marai mengganggu kesehatan ngerti kowe? Lah nggih primpen to, Den? Ora, malah primpen. Ora kena kaya ngono. Iya, Dileh, iya. kowe ngerteni to? Menapa? Kebersihan itu adalah pangkal kesehatan. Oh iya. Aja kaya ngono. Kandhani kok ngono kok kaya ngono piye? Piye, sanggupamu? Nggih to, Den, njing minggu ngaten. Seminggu? Nggih. Inggih, Den, saestu. Mengke kula usahaken. Yen kowe ora iso melunasi sewana iki piye? Bisa kersa to, Den? Ngono. Inggih. Yen perlu barangmu tak sita. Semonggo kemawon. Nah, barang ini ganggu apa sita? Omonganmu karepe dhewe kok karepe wong akeh. Nggih mboten gadah malih namung katil menika. Aku rene iki angka setok 6.000 becak ngerti kowe? Inggih. Durung makan jalan. Ngerti kowe makan jalan? Lah kula nderek to, Den. Derek karepe dhewe ae. Minggu ya. Iya. Nanti ora seminggu kowe. Badhe kundur to, Den? Ayo wis mesti nek metu kene kondur to. Nderekaken sugeng tindak. Ora usah, Mbok. Derekno ya wis tindak dhewe. Mbok congak-congok ya karepmu piye? Raden Ronggo sapa? Warsita. Nah, ngerti kowe. Seminggu ya. Inggih, Den. Aja nganti lali. Mboten. Engke nganti seminggu ora iso nglunasi. Cilaka kowe. Keprometan karo aku. Ki bojomu. Nggih. Lemu bojomu. Ayem, Den. Ronggo ngerti duka kaya ngono banyak sing salah. Yo. Iya meneh yo aku to sing salah Lho sak mestine sing salah iki ya kowe, Kang. Ning bareng Den Ronggo iki nagih sewane omah kowe kok gampang keto semoyo seminggu.
Lah seminggu yen rene coba dadi nggo mbayar lah wong kowe iki sing durung nyambut gawe kaya ngene kaya tak sangka. Sebab aku iki wis anak-anak kaya ngene. Bareng ditagih sewane ngomah kaya Den Rangga. Rasane ngatiku ya kronto-ronto, Kang. Aku ora ngelekake kowe, Kang, kowe iki wis ora kaping-kaping golek penggawean supaya entuk ning ora entuk penggawean. Mula saka iki Kang sarene awak dhewe iki 3 wulan ora bisa mbayar sewane omah. Semik kowe wis moyo seminggu lawase. Saiki ngene ya Kang aku denono aku tak pamit nang kutho, aku golek penggawean ngono Kang. Menawa yen wis entuk penggawean engko bayaran iki tak kumpulke tak nggo sewane omah iki ngono. Kowe arep nang kutho. Golek penggawean wong kowe sing golek penggawean ya ora entuk kaya ngono ki. Ya. Yo nanti tekan sekono ngabektimu karo guru lagi kaya. Iya to nembok menawa wis bejo-bejamu ya apa ora? Kowe golek penggawean entuk saka wero ya apa ora? Iya. Ning sing ati-ati lho Nem. Lah dadi piye? Kutho iku rame lho, seje karo desa lho. Lah piye? Kutho iku rame. Nek kono iku akeh kendaraan warna-warna. Ya sak mestine lah beda karo desa. Desa ya ora ana kendaraan motor ora ana. Uga cobane wong urip nek nggone kutho iki gampang men kowe tak kandhani. Kok ya sujanan iki piye ta? Lho ora Aku sujanan. iki gendeng mangan roti ta ngono-ngono iki lah wong aku wis anak-anak kaya ngono wis diundang ibu. Aku arep nang kutho golek penggawean. Melok. Lho, Aja melu. Kowe aja melu ngono lho Ti, kowe karo bapakmu. Lah iya, golek panganan yang kutho. Kutho engko tak tukokke jajan. Kowe karo bapak nang omah. Jo, nang omahe karo bapak. Aku nang kutho. Lho, aku nang kutho golek penggawean kok wis ro dhewe to iki mang Raden Rangga iki nagih sewane ngomah 3 wulan ora bisa mbayar. Yen ora bisa mbayar iki diusir lah kowe manggon ning ndi? Mula saka iki ibu nang kutho golek penggawean yen wis entuk kok kok melu iki piye to? Mbok aja melu. Mbok nang kutho selo ae kok. Lah. Piye to kang iki? Kowe iki ya ngono kowe iki wis gedhe lho, Teh. Adike mbok dineng nang ngono.